Bagong wis kecekel tekan kene kabeh. Nek digoleki angele ora jaman ora digoleki yane-yane ting klitih. Wah, jan gawe wirang Bisma. Agi arep mlaku-mlaku Petruk mak glosor nang kono. Kacau iki. Ora sakacu-kacu kuwi nang ndi kowe? Mangkelke Petruk kuwi. Piye gong nek ngono iki? Anjing jenenge Petruk iki cah senengane gelibat-gelibet nang ndi gawe pengaco. Kowe direwangi nyelingker-nyelingker trima ora ngenteni kancane nyepeda dhisik ya kono. Mergo saka Peter yo. Dene Petruk iki cetha Petruk. Ora ndene kok kowe do rumangsa kacuk iki jane aneh biar mlaku-mlaku karo Bagong. Siremonar ngujo marang hartaning kamurkan malah Petruke nyemil nang kono. Wis genah Petruk iki ket mau kok le tekan kene. Ket mau kapan? Ya apa ngono? Ya apa awan mau. Kowe pamitan arep ganti pakaianmu genah ndekos. Dekos ora. Ketara pakane padha wae sing dienggo mau. Ora ngrasake mono kowe digong. Ora aku angger nang omah ki wegale momong bocah. Ora tau momong ya demenane cilaka. Mulane karo bocah ki kowe iki ya sing rada adoh sesuk nek diluluti bocah saya. Kowe pokoke mulane Petruk ki nek nggugu aku pendemen wae kan. Nah sebabe apa? Ora tau iso ngubungi kanca-kanca sing kena dipositifke ngono. Senengane cok nggugu karepe dhewe. Mulane pite ora tau ganteng. Sebabe angger duit-duit rejeki sithik ngono ki lunga wae. Hubungane wis karo wong sing pengerusuh. Ayo ben anggere jajar-jajar wong lima jenggut. Karo jejeti kertas. Kowe dadilan kemantepane. Wah, kowe kecok ora. Sing jenenge wong seneng iki ora kena ditolak, ora kena diwahi ngono. Nek ora kaya ngono pikire malah ora seneng dadi nyekel dhuwit nek ora bisa keturutan kesenengane kuwi cok marai mangkel. Ning senajan ra ndek dhuwit golek-golek silian nek keturutan senenge. Ora tenan to kuwi. Iki contone kere gilo, Truk. Gareng iki ambakno gareng iki nek guyu mencirit ning utange akeh kuwi. Utange akeh temenanan kuwi ambakno cengengas-cengenges. Tekul nang omah kuwi kanane ra lunga-lunga. Sebabe soalé Karang Semar sirahe dondomang. Ya ora lunga-lunga. Garenge ra lunga-lunga. Ayo Karang jenenge wong bilani wong tuwa kok ya Kang Ayang. Rek-rekane Bagong kuwi. Engko ya ora lunga-lunga to nyatane wong-wong do budal kuwi ora lunga-lunga. Aku mono ra nggugu karepku dhewe. Aku mung karek kemandone wong tua mangkat ya mangkat. Nek wong tua ora ya mutung aku iki pancen wis. Aku tiba sumpahku pokoke ora dicudul ora menyang. Iki wong-wong ngono apa ketemu nalar. Aku menyang, kadang ya mesake. Mesake awakku dhewe. Anggareng apa? Kowe karo aku saiki ketemu ora wurung kungku nek duda ming ado isin-isinan do olok-olokan. Kuwi jane wis ora ketemu nalar. Mula prayogane ayo padha nggugah kawruh seneng-seneng karo aku ora ketan mung sakwentara. Seneng-seneng kaya adate klenengang kae. Ha iya, ambok iya.
Bagong nek jak kleningan Petruk gelem ora? Nganti jeleh aku ki bendina kleningan, bendina sepel, bendina kleningan sepel. Nganti mumet. Asile ra sepiro, sepel. Ora usah sepel angger kancane mangkan-mangkan padha wae kaya malah. Kuwi apa wong kok ngono kuwi, Tru? Lah wong kabudahe dhewe ditandai dhewe dipuk-ipuk dhewe kok ngono. Sepel ana sepel. Ana kancane do pinter kuwi goblok dhewe sesuk nek ana para gawe ora urung tingak. Alah ora wis. Angger kancane gerong ora ketan blero melu gerong wis. Aku tenan nek kon bendina sepel gek sawahe piye wis mongko aku garap sawah. Garap sawah mengko gek adimu tumi aku angger lunga nesu wae. Didi karepe arep melu mongko nek adimu sing tumi melu tuyeme muring-muring. Aduh wah wis. Wong ki terangane bojone loro iki. Welo kepiye ta kowe kuwi? Wah ya karang jenenge wong Bagong ya. Wong nekat ngono ki. Lah witena karang sing dhisik ora anak-anak. Oh, wae memper. Pokoke len di bojone golek turun. Golek turun malah oleh lehor iki. Lehor iki apa? Wis kan ora usah diterus-terusake ora urung Bagong ora pengar bengok-bengok. Bengok-bengok sing ora ketemu nalar. Aku tak ninting gending ya, Kang. Heeh. Wis becik sepel panengan sing apik. Nek perlu mengko sekirane ana sing kurang prayoga didandani, sing pinter kudu ngurakapono karo sing bodho. Padane kaya nek aku kurang penemu, kurang pinter, kowe wis ngerti ayo aku diomongi. Nek kowe sing kira-kira urung ngerti tak kandhani. Ngono kuwi apik kuwi gong kuwi dadine kepinterane bisa sumrambah. Yah, kemane man? Aku pinter ana wong takon tak empreti. Sinau dhewe ngono. Golek buku, golek not, ngono lah aku. Pinter dhewe kok diajar-ajar. Kancane goblok ra iso esen-esen. Esen-esen kapake. Gendingane pelok apa slendro tong? Ayo pelok ya kena, slendro ya kena. Gending pelok ya, pelok barang. Pokoknya aku nek kon pegatan karo putut manggung ora iso. Monggo sindene ana pira? Lho telu. Telu wis kepitung ampuh kabeh. Sing siji malah saka Semarang panjenengan Ibu Ngatirah. Oh. Sing siji rawan saka Nyai Roki Gunung Kidul. Nyai Roki Kidul. Panjenengane Ibu Wasikem. Oh. Ini bojo lho ndi anak. Oh. Sing siji nek sing siji ngono mung saka Serandakan kono. Oh, ayo. Ya ndi anak wis. Ah, kowe iki sing tekoke kok nggon kuwi terus ta, Truk. Jan wis elek kowe iki. Ana saiki golek sing waranggono sing kok ngono wis ora iso nek golek sing nom-nom mang prawan ngono ora iso. Angel. Oh, ya angel. Demi angel ngantek mendono. Agak iso ya Mas. Tiba laras gedhe we menggak-menggake dinceng wong e. Nek wong siji mono telu e. Sopo? Elu akae nyonya RBJ kae. Sing nginceng nek wong telu angger campur ngono sing tobat iki sing nginceng sing nanggon rungkutan. Rungkutan iki sing ngegong arep nyrambahi napa apa ora iso. Apa ana sindene ngegungang ra ya. Ana sinden kok ngegungang.
Mulane ngger kuwi ana malah dadi sewot kae nesu. Oh. Sing siji ngono iso lek dua lo ngono nak do ngono. Ayo sing siji iso ning angin iki gawak iki. Bisa. Tuli trit. Akono sing tobat-tobat isa ning kaung. Apa iso ana ya Mas ning sor ngegungan. Mbok aja nggawe kok ngono kuwi ora sah werna-werna. Dadine pancen dirembuk sing apik ning salah siji ngono ora kok alap-alapan kok wong telu. Kadang nggo rame-rame karepe. Abi kane ana sing nantang sapa sing ngedekake sayembara ayo padha dileboni ngono. Ora wong mempeng temenan. Reka-rekane iki. Nek sakit sing kae rada medho, sing rada mendho kae sing lemu kae rada mendho titik kae soalé ngrumangsane ora iso. Ngene lak damu amuk sebabe. Wah. Tapi kok ngono disantelap santel. Nek damu ora apa-apa, ayo diomongke wong-wong. Ora saya ngisen-ngisen. Gendinga reng ya kutut manggung ya kan manggung telok barang. Gandeng aku karo Ibu Ngatira wis rada suwe kenal. Saiki sing kutut manggung bageno Gunung Kidul. Paya, Bang. Penggirange kon melek. Bengok le kuwi. Melayaman ora iso kok penggirangan melek. Anang pengawal kok ndak gelo kok. Monggo kula aturi nyekar kutut manggung wedalan panjenengan kula semanggaken. Nuwun. Apik iki klenengane apik iki Kang. Mulane wis klenengan wae kan selasa dijogeti. Mulane kuwi wis njogeta sapa sing ndelokke aku. Jogeti ora padha wae. Ayo. Manggung mau dipakani, nek dipakani diombeni, kono diombeni terus didol. Seru didol mending ngono ya.
esuk-esuk utute manggung suarane sarta. Gek mongko panase dong panas gematel kaya dungoke kaya kepenak. Suarane ketok temlawung kok ngene iki manuke kaya ngapa mesti ngono. Kok manuke kaya ngapa? Ya manuke kutut ya mung sekepel yo. Ana manuk kok tenggok ya. Sisan ling ngrungokake saiki diaturi mbawani sing kepenak kae. Apik apa dibawani? Apik. Saya apik. Nek dibawani yakin iya, Pak. Ora lire kena kok bengak-bengok. Wes mulai. Kutute. Kutute. Lingsir wengi gendinge kutut manggung ngrungokake karo ngadeg wedang kopi. Udute mbakune sing enak. Darane sarwa gurih-gurih ning bayar. Lah iya. Enak temenanan. Angler. Wah. Jan idune angler ngono angler. Narane mburiku mono wong nek nglingik kaya kintel apa ngono. Wah, jan gareng oleh nama
Gendinge wis juara. Ikut manggung wis popilan. Pengumuman. Aku mau sing celundar pengumuman. Wis saiki kowe genten dolanan slendro sing mayar wae slendro kaosno panjenengane Ibu Ngatirah. Aja tok lunga bengi ndak kenang sambang dalu. Apik kuwi, Tru. Dolanan sambang dalu kuwi waranggana sing lembang sing nyaut para kanca-kanca pradonga ngetokake keguyuban lan kekompakan. Isine keguyuban lan kekompakan tembang wae bisa saut-sautan. Ngono kuwi sing tak senengi akur. Aku trimo miyaga nek kok ngene iki. Sebabe aku kuwi oleh saut-sautan kuwi atene mengko kawaragana rusak lho penemumu kuwi dan kleru kok sing saut-sautan ki swara waranggana disaut swara pradonga ora kok ngadeg lho atrek oh tak kira ki nek padha ngene ngang Yoreng ayo. Aki nyaut damuk-amuk ya ayo. Genten kowe saking gendinga sing kepenak to nggih. Mengko ning gending sing kepenak terus dolanan. Oh. Ning ora usah joget. Awit tanganku nek ngundhep paplang akeh lara. Ora usah jogetan ora apa-apa kok angger lingguh tenguk-tenguk. Joget aku ya sekena wis. Ayo cepet. Iya. Gending apa, Kang? Hah? Gending apa? Sing kepenak. Oh. Tak tintinge gending sing kira-kira kowe seneng. Ya. Sing kena diwileti rangkep,
sing kena diwilke selembar no dadi selembar kepenak liwet loro ya kepenak saya meneh wilet telu kepenak kok yang liwet wilat wilat oh wilat tak terus diliwetke siji ya kena diliwetke loro ya kena saya nek diliwetke telu berase kuwi wong kok ming panganan wae ora daging gendinga ton sak mangke gentos pelok bem senggakane ya tak pasrahke kanca pradonga utawa Bagong ya kena melu nenggaki karo aku sisan sinom pari joto pelok bem wis kuwi mathuk kuwi bilete rangkep iki Petro iki gila jaluk nganu bilet rangkep gendingane joto pari sinom joto pari sinom pari joto ayo kuwi ku lak senengane lak tok nyuk gandrung iki sing ora panjenengane bunga tirah karepe nyinom parijoto ya sing apik Karo kanca-kanca pladonga. Apa? Nek sinom parijoto aja oleh do nyekel kodhok. Piye to sebabe? Aku mau sing ora ngaring kodhok ijo mlebu jaring. Alah dene ngaturi waranggana ado-ado ming dicekelke kodhok. Waranggana kuwi rawuh mrene ora kurang saka 10.000 won gek ming diduwi menika kodhok arek. Penemune kae kepiye jajal. Wong kuwi senggaang. Senggaang kala ya aja kok ngono kuwi ra ya kodhok digawane mesake percile. Kok ngakangiang. Wis tepo-tepo ning kowe dhewe agak ora weruh anak sewengi wis keketok. Kok nganti ninggal anak sak lawas-lawase mergo kodhok tok gawa kuwi apa ora percil-percil padha menderita. Aja tok gugoni Bagong akeh kumat.
apike. Kuwi ya elek kuwi. Sing gak angku aja meneh-meneh tok omongno ya, sing nggon tulisan muni. Panase neng alun-alun. Kon yo rek. Oh ya. Mongko kuwi kono. Nek ana kudu disetrip garis miring sing ngandinge sing peteng jeron lungan ngono. Dadi ana panas, ana iyup, ngono karepku ki lak ngono. Wah sing nggon mau. Doseng sabar, aja do kesusu sawae jembar-jembar. Parine lemu-lemu, ngono aja ngono. Lemuni lemu-lemu ki kaya iya-iya kan. Siji loro papat nuli nenem. Kancane maju-maju padha rebut rupiem. Maju-maju kok rebutan rupiem. Wi prandek bener arek dicateti. Kuwi catetono kuwi penting. Penting kok ngene penting. Dirungan kok ngono duduk-duduke wae. Rencang-rencang kula pradonga sampun kersa ngregengaken pepanggihan kula lan Kang Gareng pin Bagong wedal menika ketingal sae runtut tur kenging kangge patuladan isinipun tembang. Wah, aku seneng kanca-kanca angger kegiatane iso komplit ngene iki kan nang pikir kaya ayem kan. Ini wong kala sing jenenge menungso ki ora ajot. Ngono kuwi ndelok piye pemburine ngono. Nek pemburine iki kira-kira ki kepiye ngono, aku ngerti dhewe ta kowe. Hah, ora menyang ah. Wong kok mengkon berjuang. Ngono kene ora kalah. Mumpung nang pelok saiki kowe arep dolanan apa? Arep dolanan apa? Apike ora sah dolanan, ora sah dolanan ora. Nek dolanan diwalik slendro wae. Apa senengamu ta? Eling-eling Banyumasan, oh ya kena tak pasrane karo sing seka Serandaan Mangkur. Jogetane dagang, ya wis apik kuwi. Ati
Kendangan cara gagrag Banyumasan. Aku seneng aku. Tembung eling-eling ki piye, Cuk? Eling-eling ya kudune kabeh manungsa kuwi pancen kudu keduningan eling. Mulana gending eling-eling sejatine minangka kanggo pasemon ngelingake marang tumindak-tumindak sing kleru. Tumindak-tumindak sing murka. Lan wong kang ngerti mindak kleru arep mindak murka kuwi jane ing batin wis ngakoni wis ana sing ngelingake mingkar eling mau bisa nembusi eling temenan apa ora tegese upama kok nyolong bakone gareng aku agek nyelodho ngono iki kene ana sing ngelingke nek aku ki arep nyolong ning mentale kene kepiye ngono apa gelem dilingke karo rasane apa mumpung ora weruh wonge aku elek ning ngono. Kaya napa eling samu barang. Ayo. Samu barang ya kudu eling, berjanjian ya kudu eling. Ngono kuwi. Arep ngopo? Arep nganu aku. Candra. Srimet jemuk. Wah. Gending srimet jemuk iki dawa ya mapa kok. Mulane kuwi aku seneng sing langut kuwi. Ngono ya. Heeh. Bukane piye nek srimet jemuk kuwi, Gong? Aku ngerti, bukane kowe ngerti apa ora?
Nyenanong. Nyenanong lho. Lah. Ha piye? Coklet. Jenggal. Bare mengku mangsud. Tegese kutut manggung upama kutut manggung kuwi ngetokake yen kutut manggung kuwi dadi asline alam, asline omah. Nah iya ta. Padane kok gending eling-eling, tegese eling-eling ya supaya eling marang tumindak sing tak omongke mau. Sinom parijata tegese kuwi dandani utawa ngetokake marang kebecikan. Nek tau gletak ki apa? Tegese gending tau gletak. Kuwi gendinge wong sosial. Iki wong sosial. Weh, dadane rasane nek gendinge wong sosial temenan. Oh, dadi tau gletak kuwi sosial. Sosial ya aku mau honorariume. Jenggal mung letak wiso. Loh. Lah utene sik tarik. Wis kepiye kok? Ha isih gayeng ayo kudu diterusake nganti bangun. Aduh. Ana kesel mau tekan bangun kok men gendingan tau gletak. Kowe iki lereno awakmu rusak. Mora sing jenenge gending Gondorya kae. Ngajengkel tangi meneh manuk podang mentokane papa gedang lho ya. Aku seneng dadi temang lenggah kursi ngunjuk gedang ngono kae. Ya sing manuk dadi mau piye, Gong? Ngajengkel tangi meneh iki kandeng apa kandung Gondorya manuk ladek penco amuaneng dingkle aku seneng dadi blantik nuntun sapi nyakal kite nek duwe tau kletak kok tadi nek duwe tau kletak ngono Mas sing manuk puter ajeng gelek tangi meneh iki gending apa kandung Gondorya manuk puter pendokane aneng takher aku seneng dadi dokter nite montor liyer apik upama manuk deruk apa deruk Tau kleta ajeng gelek tangi meneh iki gending apa kandung Gondorya manuk teruk encokane aneh ngetuk aku seneng
tingak-tingu nek ramutuk tinggal ngantuk tahu gila mangkel dewa upama manuk jalak ageng tangi mendek iki gandeng apa kandung gondorio manuk-manuk jalak bencokane aneng blarak aku seneng kudu mblalak esuk-esuk kalak galak kari dhewe blegi watu esuk-esuk galak arep galak kok ora sing digalaki ya gael-gael lambeng upama manuk jalak ning jalak penyu mati dalaran disamber wulung arep nyamber kuwi banjur di total manuk bubut agar notol kuwi samber manuk grembobok kuwi terus Kang Gareng ikurungi tengok kok Kang Gareng kok yang manuk ki arep apik ki siji til ngono kuwi sing apik kok ngono kuwi tegese ora wong gebangeteng ora kok manuk pirang-pirang dilumpukake kira bakul manuk apa kepiye wong iki nek dolanan ora tau ketemu nalar Ngolo Gareng Petro Bagong kowe aja do geguyon didhawuhi penemban Begawan Abiyasa kon sowan Druhun iki Yani Semar bengok-bengok kalau ora oleh suwe-suwe geguyon Ndara Begawan Abiyasa lagi lenggah wangune kok ndara-ndara kabeh padha sowan ana pertapan malah Ndara Kresna iki ya melu sowan ning pertapan aku ngerti yen Sinu Ndarawati kae kersane sowan ana pertapan kae arep ngampiri jagung nganti terus Mandharaka kira ana manten Walah iya aku diulemi are nyumbang ora ya Tru nek perlu ya nyumbang ya kena wah wis iki engko sowan terus mangka jagung waduh payah sebabe ranggo pakaian ayo nyilih saiki wong deduwen pakaian iki do ngingkri-ingkri disili iki nek ana sewane ya doten grundel sewane apa sih ya tukang sabun ya mesti ana atusane larang tur pakane dienggo rapati wangi bagi sing ora sang aku pakaian kepak-kepak ya ngono kuwi apik-apik iya Kang yo padha sowan mengko mundhak nganti kokeang wektu awake dhewe ya tak delok kadikene ing pertapan bali petrabaan katon genjung merga sangka kae sing padha ngandung